Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina anak kitab at-tibyan fi adabi hamalatil Qur'an ala manawa syafi Zakaria bin Syarfuddin anna wa syafi wa ala manawa jami' asatidatina wa mu'allimina wa masyayikhina wa masyayikhina wa rabbiruna sallallahu alaihi wa ikhwanin Thumila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yun Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alihi ajma'in. Thumila hadrati jamil anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal a'immatil mujtahidin wal qurra'i wal muhadditsin wal ulama'il mursyidin wal ulama'il musannifin al mukhlisin wa jami'i sadatina al alawiyin wa jami'i minal idar wa jami'i sufiyatil muhaqqiqin wa dzikritul malaqatu jamil malaikatul muqarrabin wal malaikat hamalatul ars wal malaikat fiyadil qarih wal malaikat qasim alaihi salam. Thumila hadrati sultanil syaikhul qadir jilani al hasan wa hamidil arba'an wa imam Abi Hamid Muhammad al-Ghazali wa Syekh Thaifur bin Isa Fuiz al-Bastami wa Syekh Zakaria bin Syarfuddin an-Syafi'in wal awliya'i awliya'illahi ta'ala minal masyhuril mursal sabit adil jabi wal awli fidil madinati Sukarjo wa qawlahan wal alifil qaryah kerakilan gedunguna wa qawlahan. Thumila hadrati jami'a satidatina wa mu'allimina wa masyayikhina wa masyayikhina wa murabbi ruhina wa sanad sayyidina hadul malik wa ikhwani wa sa'sin al-bandawi wa ladwa sa'sin wa turiyati wa sahayatul maki wa sa'isumuddin wa sa'asim wa sa'amad bagir wa sa'amad yasin wa sa'amad sarun wa sa'imam afas wa usulihim wa kurimat alam nasaminihim. Thumila hadrati wa mu'akum wa sa'surujitin wa sa'muqasin wa sa'muqlisin wa usulim wa kurihim. Thumila hadrati sa'surujitin muhitin wa sa'atul khayyim wa muhitin alim wa sa'muhammad soleh wa sa'asamrati wa sa'murtada wa sa'sadiqa bin marhan wa sa'abisun bidat rahun wa sa'jami salasin wa sa'muriyat. Thumila hadrati syabi bustami wa sa'abitin miyati wa sa'nawawi al-badanin wa sa'hasanuddin wa sa'umar sa'adbajat wa sa'abdul aziz mahfud wa sa'amun syukar wa usul makruhin. Thumila hadrati syukhuna khalil bagalan wa sa'asim asad wa sa'abab asbuan wa sa'abisi samsu wa sa'aslami kudus wa sa'asasam sa'arifin wa jami'al al-masa'ajam'anatul ulama wa usulim wa hudatalan disaminihim. Thumila hadrati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa akhwatina wa ikhwanina wa zawjina wa auladina wa syaikhina wa talamidina wa talamidatina wa ikhwanina wa ashabina wa jirani wa naqriyatina. Thumila hadrati jami'il quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha wal barihan. Thumila ruhihim wa jazza jami'i man hadara fi hadhil majlis wa man sakana fi hadil qur'an wal madinah wa masdufadil qur'an madinah anna wajhiyatana fi niyatihim wa amal fi amali wa akhlaqan fi alaqihim wa ma qasidana fi maqasidihim wa akhir hayatina misla akhir hayatim wa yahtamulana bil husna wa huwa radin anna fi khairin wa afir wa anna wa yaftahu 'ala al-futuhal 'arifin wa yufaqina fi din wa yu'allimna tabi'atina ila sansil wa anna wa yashmuru wa mutal muslimin wa anna wa yujabina al-fitan wal mihan ma dhara minha wa badan wa min buldanil amma inna ala kulli shay'in qadir ala ma nawa asy-syekh Zakaria bin Syarfuddin ala ma nawa wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo sareng-sareng kita niati nglajengaken ngaji kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa bi kubbidaraini amin. Faslon utawi iki iku fasol. Faslon utawi iki iku fasol
Wayam baghi lan sayukjo. Wayam baghi lan sayukjo. Lan sayukjo ida aroda nalikane. Ida aroda ing dalem nalikane ngarepaken sapa qori. Qori tiyang sing maca Al-Qur'an. Ida aroda nalika ing dalem nalikane ngarepaken sapa qori al-qiraata ing maca Al-Qur'an. Al-qiraata ing maca Al-Qur'an. Al-qiraata ing maca Al-Qur'an apa ayang tofalat yen toh bebersih sapa qori, yen toh bersihake sapa qori, yen toh bersihake sapa qori fahu ing cangkeme qori. Iki cangkem biasane apa ya? Tutuke ya. Fahu ing tutuke qori. Bersihake bisiwaki kelawan siwak. Bisiwaki kelawan siwak. Bisiwaki kelawan siwak wa ghairihi lan liyane siwak. Wa ghairihi lan liyane siwak. Jadi sebelum membaca Al-Quran itu disunahkan untuk membersihkan mulutnya menggunakan siwak. Misal kok gak duwe siwak ya sak liyane siwak, apa-apa yang bisa untuk membersihkan sing penting sifatnya kasar. Jadi sebelum membaca Al-Quran itu hukumnya sunnah siwakan. Nah nanti siwak ya apa-apa sebagai pengganti siwak. Sama aja. Okay. Wal ikhtiyaru utawi kang den pilih. Wal ikhtiyaru utawi kang den pilih. Wal ikhtiyaru utawi kang den pilih fisiwaki ing dalam siwak. Fisiwaki ing dalam siwak. Fisiwaki ing dalam siwak iku ayakuna. Iku ayakuna yen to ana apa siwak. Iku ayakuna yen to ana apa siwak. Iku bi'autin. Bi'autin to bi'autin kelawan kayu. Bi'autin kelawan kayu min arokin saking kayu arok. Min arokin saking kayu arok. Sedangkan yang dipilih atau yang paling utama di dalam siwakan itu menggunakan kayu arok. Lah kayu arok koyo apa? Ya koyo nak sampean nek toko tuku siwak. Lah siwak yang biasa dipakai di Indonesia sing potongan-potongan itu terbuat dari kayu arok atau itu kayu arok kok ngi modele. Waya juzulan wenang apa siwak. Waya juzulan wenang apa siwak. Waya juzulan wenang apa siwak. Wal isnani lan piro-piro kulit garing. Wa ghairi dzalika. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono khirqah. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono khirqah. Nah, nak misal kok siwak menggunakan kayu arok kok gak duwe, itu boleh menggunakan kayu-kayu yang lain. Wis kayu apa wae oleh. Kayu wae apa wae sing penting kayu tersebut bisa membersihkan kotoran-kotoran di dalam gigi, di dalam mulut. Jadi mulut kayu ditutuki di model kayak napa niku gosok gigi. Bahkan gosok gigi ya oleh sikat lho, sikat. Sikat iki kan zamane modern nggo sikat. Tapi mosok arep nok kene masjid nggo sikat kan ya tujuh. Dadi niki sing paling praktis nggo kayu. Sing kayu arok. Nah misal kan duwe ya wis kayu-kayu apa lah kan. Kayu kayu pelem mesti. Sing nak ra duwe meneh. Kayak itu kan ujungnya dadak digepuki ta? Ya kan ben penak ben iso resik. Kalau enggak digepuki enggak digepuki enggak masalah. Saya utuh itu enggak anu. Nah, utuh ya enggak masalah. Gini tutup. Nah, enggak anu. Utuh enggak apa-apa. Kotak-kotak. Jadi utuh ya nak utuh kan sebenarnya untuk mengambil sunahnya. Sunahnya digepuki. Ya ora sih. Sunah iki sebenarnya siwakan. Lah nek kayak dikutuki kan apa iso ngresiki. Kayak sikat gigi. Nah misal gak duwe kayu arok ora duwe ya wis kayu-kayu apa-apa wae. Sing penting kayu niki iso membersihkan. Gak duwe meneh ora bisa nggo kayu. Lah nggo kain ya ora apa-apa, kain sing kasar. Kula kadang iki nak cah pondok iki nek sing bener ngene iki, kaine ngene di apa misal jitape nggih, siwakan gak apa-apa, boleh. Emang dari di arok aja itu. Ada nak Arab saat ini Indonesia kata. Kenapa harus diimpor?
Itu apa ekspor Maksudnya jagung? kuitnya kata loh, ini gimana ada? Hah? Indonesia nggak ada. Nggak ada, tumbuhnya nggak ada. Utawa kulit garing ya berarti apa jenengane kayak lulang lah langsung garing. Yang paling penak kuwi ya nek Indonesia ya kain lah. Kulit kan kain oleh ini misal arep maca Quran kok lali siwake ketinggalan nggo jilbabe pucuke jilbab utawa lambi gak apa-apa diniati siwakan. Dan kudu enek niat, harus ada niat siwakan. Nggo siwak iki ono siwakan kudu niate siwakan, harus ada niate. Wa fi husulihi lan iku ing dalem hasile siwakan, wa fi husulihi lan iku ing dalem hasile siwakan bil usbu'i kelawan pira-pira driji, bil usbu'i kelawan pira-pira driji al khasnati kang kasar. Nah, sedangkan nggo driji ya apa-apa, sing penting drijine kasar. Penting drijine mung sing halus-halus ora. Iki kok ora terpaksa ra ono kabeh. Siwak ora duwe golek kayu ya wis kadung nek masjid arep nggawa kayune kudung pohon eman-eman ngomambu ya nggo drijine. Tapi di dalam menggunakan jari ini ada 3 pendapat. Jadi ini wa fi husuli bil usbi al khosnati salah satu aujuhin utawi telu pira-pira wajah. Salah satu aujuhin utawi telu pira-pira wajah li ashabi Syafi'i kedue pira-pira santrine Imam Syafi'i. Allahu ta'ala rahimahum. Muga-muga paling mat ing ashabus Syafi'i sapa Allahu Gusti Allah. Gusti Allah ta'ala hale maha luhur sapa Allah. Ta'ala hale maha luhur. Ashharuha utawi masyhur-masyhure salatah utawi luweh masyhur-masyhure talatah 3 pendapat. Yang paling masyhur iku annahu temen sedune siwakan dengan jari iku annahu temen iku layak sulu ora hasil apa siwakan. Nah, tapi menurut pendapat yang paling masyhur siwakan menggunakan jari itu tidak bisa mendapatkan kesunahan, tidak bisa menggugurkan kesunahan siwakan. Jadi sunah itu apa? Sunah ya tetap bawa kayu arok ataupun kayu-kayu yang lain atau menggunakan kain. Tapi nak menggunakan driji menurut kaul yang paling masyhur itu tidak dapat kesunahan atau tidak menggugurkan kesunahan siwakan. Watani utai kang pintu iku yaksulu hasil. Nah, pendapat yang kedua entuk kesunahan. Jadi pendapat kedua siwakan menggunakan jari itu juga mendapat kesunahan siwakan. Watali itu utai kang kaping itu iku yaksulu hasil apa siwak iku yaksulu ilam yajid lamun ora nemu sapa wong ghairaha ing liyane driji. Nah, pendapat yang ketiga itu ditafsil, diperinci. Nak pancen ora ana apa-apa sak liyane driji, maka mendapatkan kesunahan siwakan. Siwakan nggo driji. Nak pancen enek apa-apa, duwe siwak, ora enek kayu, ora enek kain sing kasar, siwakan menggunakan jari itu juga mendapatkan kesunahan. Sing kedua, wala yahsul lan ora hasil apa siwakan in wajada lamun nemu sapa wong ing ghair. Nah, yang kedua, perincian yang kedua, jika ada yang lain maka siwakan mengejari tidak mendapat kesunahan. Misal yo ono kain sing kasar, berarti apa? Ya mesti otomatis yo klambi adalah kasar.
maka siwakan dengan jari orang mendapat kesunahan siwakan. Wayastakulan siwakan sapa wong, wayastakulan siwakan sapa wong, wayastakulan siwakan sapa wong mubtadian hale wong kang ngawiti arodon kelawan artinya malang, arodon kelawan malang mubtadian hale wong kang ngawiti, mubtadian hale wong kang ngawiti bil janibi kelawan arah, bil janibi kelawan arah-arah, bil janibi kelawan arah-arah al aimani kang tengen, al aimani kang tengen, al aimani kang tengen min famihi saking tutuke wong, min famihi saking tutuke wong, wayan wilan niat sapa wong, wayan wilan niat sapa wong bihi kelawan siwak, bi kelawan siwak al ityana ing nekani bisunnati kelawan sunnah. Nah, cara siwakan itu harus diniati siwakan derek sunai Kanjeng Nabi. Terus cara memegang siwak itu iso model ngene, iso model ngene. Ya ngene, cara memegang siwak. Jadi cara memegang siwak ada seperti ini, eneng sing model ngene, tergantung milih sing ndi. Jadi ngene. Terus siwakan piye? Sangka arah sing tengen sik, sing tengen baru sing kiwa. Dadi ini sing tengen. Lah iki diniat kudu enek niat siwakan kudu niat derek sunai Kanjeng Nabi, enek niat siwakan. Mergo napa nak seperti gosok gigi. Seperti kita kok gosok gigi, hanya gosok gigi tok ya gak entuk ganjaran, tapi nak gosok gigi diniati siwakan derek sunai Kanjeng Nabi, gosok gigi ya entuk ganjaran. Karena siwakan itu disunahkan satu ketika Arab sholat, Arab maca Al-Quran, Arab tawaf, ketika bau mulut berubah itu disunahkan gosok siwakan. Nah, sebagai pengganti siwak itu juga bisa menggunakan sikat gigi. Makanya sikatan itu diniati. Jadi sikatan esok, awan, sore misalnya itu diniati derek sunai Kanjeng Nabi, niat siwakan derek sunai Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa ba'dul ulama setengah pira-pira ulama, kala dawuh sapa ba'dul ulama setengah pira-pira ulama, yaqulu ngucap sapa wong, yaqulu ngucap sapa wong, yaqulu ngucap sapa wong indas siwaki ing dalem nalikane siwakan, indas siwaki ing dalem nalikane siwakan. Ucap Allahumma barik li fihi ya arhamar rahimin. Allahumma duh Gusti Allah, Allahumma duh Gusti Allah, barik mugi-mugi paring berkah Tuhan, barik mugi-mugi paring berkah Tuhan, barik mugi-mugi paring berkah Tuhan li maring ingsun, li maring ingsun, li maring ingsun fihi ing dalam siwak, fihi ing dalam siwak ya arhamar rahimin, dat kang welas-welase, dat kang paling welas-welase, dat kang welas kabeh. Ini sebagian ulama mengatakan bahwa ketika siwakan juga disunahkan mengucapkan doa Allahumma barik li, Allahumma barik li fihi ya arhamar rahimin. Buku siwakan menggunakan kayu arok ataupun yang lainnya seperti juga sikat gigi, itu selain harus dengan niat siwakan derek sunai Kanjeng Nabi supaya untuk ganjaran, terus juga disunahkan mengucapkan doa Allahumma barik li fihi ya arhamar rahimin. Qala dawu sapa al-Mawardi Imam Mawardi, qala dawu sapa al-Mawardi Imam Mawardi min ashabi Syafi'i setengah saking pira-pira santri ini Imam Syafi'i. Syekh Mawardi itu termasuk ulama yang mengikuti mazhab Syafi'i. Syekh Mawardi ndawuhake yustahabu disunahake, yustahabu den sunahake
Yustahabu dan sunake apa ayastaka yen to siwakan sapa wong. Apa ayastaka yen to siwakan sapa wong fi dhahiril asnani ing dalem jabane pira-pira untu. Fi dhahiril asnani ing dalem jabane pira-pira untu. Wa batiniha lan jerone asnan. Wa batiniha lan jerone asnan. Waya murulan nglakokake sapa wong. Waya murulan nglakokake sapa wong. Waya murulan nglakokake sapa wong asiwaka ing siwak. Asiwaka ing siwak. Asiwaka ing siwak ala atrofi asnanihi. Ala atrofi asnanihi ing atase pira-pira pucuke pira-pira untune wong. Ala atrofi asnani ing ngatasé pira-pira pucuke pira-pira untune wong. Wa karasihi adrasihi lan pira-pira gusine pira-pira untu bame wong. Lan pira-pira gusine pira-pira untune untu bame wong. Wasak fi khalqihi wasak fi khalqi lan langit-langit kerongkongane wong. Wasak fi khalqihi lan langit-langit kerongkongane wong. Imroron kelawan nglakokake rafiqon kang alon. Dari Imam Mawardi ndawuhake disunake siwakan kuwi ya untu sing jaba bagian luar juga bagian dalam. Dadine saka tengen sing jaba rampung dhuwur, jadi tengen sing dhuwur baru tengen tengen arah ngiwa, mlaku ngiwa sing dhuwur, saka tengen mlaku ngiwa sing ngisor. Rampung kuwi baru sing jero. Ya kok sikatan lah. Sikatan dhuwur tengen dhuwur sik baru kiwa ngene. Baru sing jero. Terus juga disunahkan sampai utubam, berarti utubam sampai kene iki. Sampai jero-jero barang disun, senake utubam gusi-gusine. Terus langit-langit tenggorokan. Jadi langit-langit jadi siwake aja nemen-nemen tapi dengan dilakokne karo sing alus aja kasar. Siwakan siwakan ataupun sikatan sing kalem-kalem aja sampai kasar. Kok nak kayu klotak-klotak aja sampai klotak-klotak lah. Sing alon-alon wae. Sekirane tidak menyakiti gusi. Puasa kali. Napa? Puasa. Nah, puasa. Nah, kalau puasa siwakan bagi orang yang puasa itu sing penting sadurunge lingsir srengenge, berarti ket bar subuh sampai lingsir itu sebelum duhur itu diperbolehkan. Tapi setelah lingsir srengenge hukumnya makruh. Nah, dan pengen siwakan ataupun sikatan tusuk gigi itu bagi orang puasa ket esok sampai sebelum lingsir srengenge, berarti sebelum masuk waktu duhur atau saat ini beduk ini masih boleh, tapi setelah beduk ke sana berarti duhur sampai seterusnya itu hukumnya makruh. Lah kenapa kok makruh? Karena waktu itu sudah mulai ambune ra enak. Lah ketika kok wong poso otomatis ambune gak enak lah. Ambune ra enak wong poso kuwi disenengi karo Gusti Allah. Ketika disiwaki, disikati otomatis menghilangkan bau sing gak sedap bagi orang yang puasa. Lah, menghilangnya bau yang tak sedap bagi orang puasa iku Gusti Allah gak pada seneng. Sing seneng ya Mas mampu ngono kuwi. Ya kok ceritane napa niku Nabi Musa. Nabi Musa ketika diperintahkan Gusti Allah untuk puasa di Gunung Tursina selama 30 hari. Setelah selesai 30 hari arep sowan Gusti Allah, arep matur kali Gusti Allah, Nabi Musa kok ngrasa isin. Ngrasa isin mergo apa? Bau mulutnya gak enak. Apa gak enak isin. Akhirnya Nabi Musa mengambil kayu arok siwakan. Setelah siwakan ditegur karena Gusti Allah. Ditegur karena Gusti Allah dan Gusti Allah menurut apa? Gusti Allah remen bau mulute wong sing poso. Nah, gandeng Nabi Musa ibaratnya ya melakukan kesalahan sidik. Asli ora salah, Nabi Musa niate sae. Tapi kan Gusti Allah mboten remen. Sing remene malah pas baune sing gak enak iku poso.
Akhirnya Nabi Musa dikon melanjutkan posone sampai genep 40 dina. Dengan poso iki ampune ra sedek yo wajar. Pancen apa? Mulut iki nek wis ora mamah. Ora mamah selama berapa jam itu mesti berubah bau. Mamu. Itu cuma kan Mas. Makan malah ora. Qalu dawu sapa ulama wayam barilan sayogja. Qalu dawu sapa ulama wayam barilan sayogja. Wayam barilan sayogja. Sayogja iki apa ya? Ya sebaiknya luwih apik prayogane ngene. Apa ayastaka yen to siwakan sapa wong? Apa ayastaka yen to siwakan sapa wong biaudin kelawan kayu mutawasitin kang sedengan. Jadi nak musiwakan kuwi sebaiknya menggunakan kayu sing sedengan. Sing sedengan ya ora gede, ora cilik. Mas, ini sedengan teng mriki la syadida. Ora banget garinge, la syadidal yabusati, ora banget garinge, la syadidal yabusati, ora banget garinge, wala syadidar rutubati lan ora banget telsing. Jadi nak siwakan itu sebaiknya menggunakan siwak yang ora patek garing, ora garing banget, yo ora teles banget. Berarti ketika kalau gua keterangan belakangnya, ketika duwe kayu siwak kok wis garing banget, garing berarti apa? Kaku. Siwak itu nak ketika rotok teles di ngenek iki ra patek iso lentur, tapi nak wis garing banget ditekok ini iki gampang ceklek. Berarti nak ngono kuwi kudu ditelesi. Siwake Direndam. ya diceluk banyu lah, diceluk banyu ben teles. Tapi nak teles banget yo kudu digaringke. Kan enek kan siwak sing modele napa nika? Sing serasi bungkusan plastik. Niku nasi basah nika. Nah, niku yo digaring sithik, mulane ditokne sithik. Tokne sithik ben rada garing. Niku dene yo ora garing banget, yo ora teles banget. Jadi siwak sing ora enek plastik kayak kan garing banget. Misal ditekok ngene iki ceklek. Berarti tangan garing banget. Iki dicelokne banyu ben rada teles. Kala dawuh sapa-sapa Kala dawuh sapa Imam Mawardi, kala dawuh sapa Imam Mawardi fa inistadda. Kala dawuh sapa Imam Mawardi fa inistadda mongko lamun banget. Fa inistadda mongko lamun banget apa ya busu garinge siwak. Fa inistadda mongko lamun banget apa ya busu garinge siwak layinuhu. Layinu mongko nglemesake sapa wong ing siwak. Layinu mongko nglemesake sapa wong ing siwak bil mai kelawan banyu. Nah dari Imam Mawardi nak siwak iki mung kok garing banget ya kon klemeske dengan cara apa? Dicelok banyu ditelesi nggawa banyu ben rada lemes. Ben lemes. Kenapa? Karena sebaiknya siwak iki ya ora garing banget, ora teles bahkan nak terlalu garing ditelesi, dilemeske ben rada lemes ben ora kuwaku. Nggawa banyu. Dadine ya nak misal kok pengen sikatan ini apike ya menggunakan apa kayak bulu sikat yang rada lemes aja sing kuwaku. Jadi sikatan kenapa? Karena ketika kaku kan iso ngelarani gusi. Jadi nak siwakan, nak sikatan kuwi sebaiknya apike itu yang menggunakan apa? Senengane sikat gigi sing bulune lemes. Ya ora lemes banget berarti engko ya wis sedengan. Kalau kaku itu berarti udah lama setahun raga. Itu udah ganti. Jadi iki apa dipadakne karo siwak. Siwak itu sebagai ya ora kaku, ora garing, ora teles banget. Berarti nak garing berarti besene kaku, nak teles lemes banget. Jadi ya sekira nak lemes banget kan akhirnya tidak bisa membersihkan. Jadi sing sedengan. Ora mulai tuku sikat sing kuwaku kan ya lara di sikatan. Ini ya sing sedengan lah. Iki apike. Wala baksalan ora ana bahaya iku maujud. Wala baksalan ora ana bahaya iku maujud bistikmali siwaki ghairihi. Wala baksalan ora ana bahaya iku maujud bistikmali siwaki ghairi kelawan gunakake siwake wong liya.
Bistikmali siwaki khairi kelawan gunake siwaki wong liya biidnihi kelawan idine khair. Nah, sedangkan siwakan menggunakan siwake wong liya nyilih siwak iki gak apa-apa, tetep mendapatkan kesunahan, tapi dengan catatan kudu izin. Ayo rapat apa Kudu izin, otomatis sing disili ya mikir ta. Jadi Pokoknya corona boleh menggunakan siwaknya orang lain, yo tetap itu kesunahan dengan catatan kudu izin. Begitu juga kok sikat gigi. Jadi capodo iki kelakuan ini teman. Capodo iki lho. izin malah. Capodo iki semua gantian sabun, gantian sikat lho gantian. Jadi gak apa-apa, yang penting dengan catatan ada izin dari pemiliknya oleh. Ya bahasanya nak mentolong. Sikat gigi, siwak, gentenan gak masalah. Yang penting enak izin. Wa amma idza kana anapun nalikane ana apa famuhu tutuke wong ana iku najisan najis bidamin kelawan getih au ghairihi utawa liyane getih fa innahu mongko ten setuhune kelakuan apa maksudnya ketika mulutnya adanya najis. Jadi mulutnya najis apa? Adalah ketian, untune ketian. Enek wong kok untune ketian, mulute mbah untune mbah apane sing penting ketian. Metu ketiye. Fa innahu iku yukrahu den makruhaken lahu keduwene wong. Iku yukratin makruhaken lah kedene wong apa qiraatul Qur'ani maca Al-Qur'an. Apa qiraatul Qur'ani maca Al-Qur'an qabla ghuslihi ing dalem sadurunge mbasuhi fam. Ing dalem sadurunge mbasuhi tutuk. Dadine arep maca Qur'an kok tutuke kuwi metu piye? Bukti dengan kondisi penting enak itu ya, bisa dulunya dikemoni, dibaso, maca Quran hukumnya makruh. Kenapa? Ada najisnya. Walaupun sedikit. Ya dikemoni sik. Dan nek wis kira-kira dikemoni kok wis ra metu ketiye baru maca Quran gak apa-apa. Tapi nek masih ada najisnya darah, itu kudu dikemoni nek nekat hukumnya makruh. Wal yahrumu lan ana ta haram apa qiraat. Wal yahrumu lan ana ta haram apa qiraat. Lagi ada pertanyaan lah, nak Mas misal cangkeme iku metu geti maca kana haram apa ora? Nah ndhuwurmu kan duwe makruh. Sing isor teko haram apa ora? Kala dawuh sapa Ar-Royani, sapa Ar-Rawiyani yu Imam Royan, sapa Ar-Rawiyani yu Imam Royan min ahsabi Syafi'i saking setengah piro-piro santri Imam Syafi'i. Dawe Imam Royan ini termasuk ulama yang mengikuti mazhab Syafi'i. Anwalidihi saking bapake Imam Royan yahtamilu memper opo jawaban hal wajhaini ing rong wajah. Jadi menurut Imam Royan pertanyaan haram apa ora iku mempunyai dua jawaban. Wal asohu utawi wajah kang soheh, kang paling soheh iku layah rumu ora haram. Jadi bagi wong sing mulute kok metu getiye itu membaca Al-Qur'an ora haram tapi makruh. Faslun utawi iki iku fasul suwiji, yustahabu den sunahaken apa ayat ro ayat toh maca sapa qari Al-Qur'ana ing Al-Qur'an wa kali utawi qari iku ala taharatin ing atase sesuci. Nah, disunahkan membaca Quran itu dengan
dalam keadaan suci. Jadi maca Quran dalam keadaan suci. Ini maca tok lho. Jadi ini bahasane sunnah maca Quran harus suci. Ini berarti suci saka apa? Suci saka hadas cilik. Bukan suci dari hadas gede. Nak suci, nak hadas gede berarti haram. Jadi bahasa sunnah membaca Al-Quran dalam keadaan suci. Ini berarti apa? Suci saka hadas gede, ya suci saka hadas cilik. Nak hadas gede berarti hukumnya haram. Nak hadas cilik ora haram, tapi berarti maca Quran ora duwe wudu makruh. Karena apa? Berlawanan dengan sunnah, karena sunnah duwe wudu. Saiki fa ing qara'a mongko lamun maca sapa wong fa ing qara'a mongko lamun maca sapa wong muhdisan hale wong kang hadas cilik, mboten hadas gede. Muhdisan hale hadas jaza mongko wenang apa maca Quran. Jaza mongko wenang apa maca Quran bi ijma'il muslimina kelawan kesepakatane pira-pira wong Islam. Dadine wong iki mboten makruh tapi wenang oleh. Dadine bagi wong sing hadas kok pengen maca Quran itu diperbolehkan. Oleh iki hanya macane tok. Ora tanpa memegang. Dan iki hadas kene hadas cilik, nek hadas gede sepakat maca Quran haram. Tapi nek hadas cilik boleh membaca tapi tidak boleh memegang. Wal ahadi itu utawi pira-pira hadis, wihi ing dalem jawaz, ing dalem wenange maca Quran dalam keadaan hadas kecil. Wal ahadi itu utawi pira-pira hadis wihi ing dalem wenange maca Quran dengan keadaan hadas kecil iku kathiratun akeh ma'rufatun kang wis binaweruhan. Jadi hadis-hadis yang mengatakan diperbolehkannya membaca Al-Quran dalam keadaan mempunyai hadas kecil itu diperbolehkan. Terus hadisnya wakih banget dan wis terkenal hadisnya. Cuman kan gue pernah bilang ke Pak Ali tulisannya Al-Quran dalam bahasa Indonesia itu asal nikah. Oh, jadi ini kan head apa? Jadi ini untuk masalah apa niku Al-Quran megang dan tidaknya itu nak misal murni Al-Quran, maka bagi orang yang hadas mau kecil mau besar haram memegang. Tapi kalau misal iki Al-Quran tersebut ada terjemahannya, jika terjemahannya itu antara terjemahan dan Al-Qur'annya itu kok imbang 50% maka hukumnya makruh memegang Al-Qur'an tersebut. Lah nak makruh berarti apa? Memegangku disunahke wudu. Jadi nak murni Al-Qur'an, murni semuanya Al-Qur'an tulisannya, maka wajib wudu ketika memegang. Nak ora wudu haram. Tapi nak separuh terjemahan, separuh Al-Quran, maka sunnah wudu. Berarti nak memegang hukum makruh. Tapi ketika Al-Quran itu lebih sedikit daripada terjemahan, mana sedikit apa hurufnya? Memang saya akan hitung huruf. Hurufnya itu lebih sedikit daripada terjemahannya, maka boleh. Biasanya kira dibanding nih ya, dibanding nih, otomatis kira-kira terjemahan dan Al-Quran itu akeh ndi. Nak kira-kira kok akeh Al-Quran terjemahannya berarti megangnya ya boleh. Kalau kayak Al-Quran sekarang itu paling yang Indonesia itu nggak terjemahan enggak? Indonesia tok. Ada tulisan Indonesianya itu loh, bukan terjemahan. Oh itu sama seperti Al-Quran. Jadi terjemahan berarti arti kan. Beda karo sing pegone. Jadi ini misal ya, saiki kan misal huruf Arab terus huruf Indonesia, tapi huruf Indonesia itu kan yo unik Al-Quran itu sama seperti Al-Quran. Jadi terjemahan sini cuma kayak misal alhamdulillahirabbil alamin, semua puji
milike Gusti Allah. Kuwi terjemahan. Tapi nek alhamdulillah sing dhuwur ditulis Arab sing iso ditulis Indonesia itu sama dengan Al-Qur'an, enggak ada bedane gitu loh. Kalau Yasin paling buku Yasin yang sini itu biasa. Lah Yasin itu yang ada terjemahannya ya. Lah kira-kira akeh endi? Kan tulisannya yang lain macam-macam enggak Yasin. Lah itu berarti Yasin kuwi boleh ora wudu. Biasanya kan di buku sing kan nyemak. Oleh. Jadi kenapa di situ diperbolehkan megang karena situ apa? Akeh sing ora Al-Qur'an daripada Al-Qur'an. Nah, ya padha kaya niki lho. Napa? Membawa Al-Qur'an dikokno tas dan tas sing limu akeh barang-barange. Iki boleh membawa digendong cang oleh. Tapi nak niate nggo barang. Niate nggo barang. Ya ikut baca Pak. Yasin itu. Sing napa? Doket gak oleh. Mboten apa. 5 aja kan. 5. Jadi nak wong datang bulan tidak boleh membaca Al-Qur'an. Baca Yasin ya gak oleh karena Yasin itu termasuk Al-Qur'an. Dimo. Walah kasatu. Qala Imam qala dawu sapa Al-Imamul Haramain. Qala dawu sapa Imamul Haramain, Imam Haramain, wala yuqalu lan ora den dawuhaken. Wala yuqalu lan ora den dawuhaken apa irtakaba nglakoni sapa-sapa qori. Apa irtakaba nglakoni sapa qori makruhan ing perkara makruh. Makruhan ing perkara merko bal huwa balik utawi qori. Bal huwa balik utawi qori iku tarikun wong kang ninggal. Iku tarikun wong kang ninggal lil afdhali maring perkara kang utama. Nah, menurut Imam Haramain, orang yang membaca Al-Qur'an dalam keadaan hadas itu orang makruh. Berarti sing ngarep kamu terang sing ngarep. Dadi nek menurut Imam Haramain membaca Al-Qur'an dalam keadaan duweni hadasnya hadas cilik, bukan hadas gede. Dadi nek ora wudu kuwi yo ora makruh. Boleh, hukumnya boleh. Cuman bal huwa tarikun lil afdal, tapi orang tersebut itu meninggalkan sesuatu yang utama. Kenapa? Utamane wong maca Quran kuwi dalam keadaan suci saka hadas cilik. Walaupun toh punya hadas cilik itu ya oleh, tapi meninggalkan sesuatu yang utama. Saiki fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa wong, fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa wong almaa ing banyu. Fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa wong almaa ing banyu, tayammama mongko tayammum sapa wong, sapa kori. Tayammama mongko tayammum sapa kori. Sedangkan misal arep maca Quran dilalah kayak banyu blas, kuwi kota yamum. Wal mustahadatu utawi wadon kang wong kang istihadah. Wal mustahadatu utawi wadon kan istihadah fi zamani ing dalam wektu al mahkumi kang den hukumi biannahu kelawan temen setuhune wektu iku turun suci hukmuha utawi hukume mustahadah iku hukmul muhtisi hukume wong kang duweni hadas. Sedangkan perempuan yang istihadah berarti fi zamanil mahkum bi annahu turun, di dalam waktu kimu kudune wis suci. Waktu sing istihadah kan otomatis dia masuk di dalam waktu suci, tapi karena masih keluar darah dinamakan istihadah. Nah, hukumnya perempuan yang istihadah itu hukmul muhdis, hukume wong kang duweni hadas. Wa amal junubu anapun wong kang junub, mata hukmul muhdis apa? Berarti perempuan yang istihadah itu boleh membaca
Quran. Boleh. Wa amal junubu anapun utai wong kang junub wal khaidulan wadon kang khet. Wal khaidulan wadon kang khet fa inna mongko temis dunya kelakuan. Fa innahu mongko temis dunya kelakuan iku yahrumu haram. Iku yahrumu haram op alaihi ma ing atase wong kang junub lan wong kang khet. Iku yahrumu haram alaihi ma ing atase wong kang junub lan wong kang khet apa qiraatul Qur'ani maca Al-Qur'an. Apa qiraatul Qur'ani maca Al-Qur'an. Sedangkan orang yang junub dan perempuan yang haid itu haram membaca Al-Qur'an. Lah maca ya haram apa meneh demek ya haram. Dene wong wadon sing haid dan orang yang junub itu membaca Al-Qur'an haram, otomatis memegang ya haram. Sawaon iku padha uga kana ana apa al makruh, kana ana apa perkara sing den waca. Sawaon iku padha uga kana sawon iku padha uga kana utawi ana perkara kang den waca iku ayatan sa ayat au akola utawa luwih gedhe minha saking ayat. Lah, haramnya membaca itu walaupun toh hanya satu ayat atau setengah ayat atau sithik tok kuwi tetap haram. Jadi perempuan yang junub dan wong sing junub lan perempuan sing haid itu haram membaca Al-Qur'an meskipun satu ayat, meskipun hanya sebagian tak haram. Meskipun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun iku diniati maca Quran haram. Tapi nek maca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun diniati maca tarjih ra haram. Kenapa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun itu termasuk ayat Al-Qur'an. Ini Mbak Niko terusane Mbak. Pokoknya pada asal musibatul qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku ketik kan satu ayat. Lah macane innalillahi wa inna ilaihi raji'un tak iku otomatis bukan satu ayat, tapi bagi orang yang junub dan perempuan yang haid kok maca tarjih diniati maca Quran, maka hukumnya haram. Kayak alhamdulillahirabbil alamin. Maca alhamdulillah itu ketika bagi orang yang junub dan perempuan yang haid diniati maca Quran ya haram. Tapi diniati syukur mboten haram. Itu niate tok. Tergantung yang kali bilang yang surat-surat yang biasa dibaca boleh itu niatnya dikir gitu. Ya niatnya dikir. Diniati dikir atau diniati bukan membaca Quran boleh. Tapi nak diniati maca Quran tetap mboten angsal. Jadi diniati. Kenapa? Nah, itu yang boleh yang diniati dikir itu yang biasa dibaca atau banyak? Ya biasa untuk dikir, ya biasa untuk dikiran. Oh, bukan banyak kan? Jadi kayak maca kan akeh to model-model kaya innalillahi wa inna ilaihi raji'un pancen niku lafaz tarjih alhamdulillahirabbil alamin itu termasuk lafaz syukur. Tapi nek diniati maca Quran walaupun untuk alhamdulillah diniati maca Quran bagi orang yang junub dan perempuan yang haid ya tetap haram. Karena diniati maca alhamdulillah kok diniati napa niku syukur mboten haram. Utawa bagi wong guru ngaji diniati ngelekke enggak apa-apa. Misalnya pas ngaji nyemak niatnya ora maca ngelekke enggak apa-apa. Waya jujulan menang lahuma keduwene wong kang junub lan wong kang haid. Waya jujulan menang lahuma keduwene wong kang junub lan wong haid apa ijraul Qur'ani nglakokaken Al-Qur'an ala qalbihi ma ing atase atine junub lan haid ala qalbihi ma ing atase atine junub lan haid min ghairi talaffudin saking tanpa nglafataken bihi kelawan Al-Qur'an. Nah, bagi orang yang junub dan perempuan yang haid itu boleh membaca di dalam hati, tapi tidak boleh melafatkan.
lafat itu mengucapkan gak oleh, tapi nak hanya dikerentek nek jero ati gak popo. Waya jujulan menang lahuma keduwene junub lan haid. Waya jujulan menang lahuma keduwene junub lan haid. Apa an-nadru ningali fil mushafi ing dalem mushaf. Apa an-nadru ningali fil mushafi ing dalem mushaf. Wa imrarihi lan lakokake Al-Qur'an. Alal qalbi ing atase ati. Lah bagi orang yang junub dan yang haid itu boleh melihat Al-Qur'an lan oleh membaca di dalam hati. Nah, sing arep kae mau napa? Ijlal Qur'an ala qalbihi min ghairi talafudin, berarti tanpa dia melihat. Tapi sing mburi iki ya juzul man nadru fil mushaf wa imrari alal qalbi. Jadi boleh melihat Al-Qur'an, boleh melihat tapi tidak memegang. Boleh melihat lan oleh batin nyimak oleh. Misal lagi darus, lagi napa niku yasinan, nyawang tok tanpa memegang. Sementing Al-Qur'an iki bahasa mushaf berarti sesuatu yang ditulisi Al-Qur'an. Tujuannya arep diwaca. Itu namanya mushaf. Tapi dia itu tulisan Al-Qur'an tujuannya untuk bukan dibaca, bukan mushaf. Contohnya ya, enek figura ditulisi Yasin, kok ditulis apa tujuannya kok bukan untuk dibaca, tujuannya untuk hiasan, itu bukan mushaf. Tapi papan tulis kuwi jenengan tulisi Al-Ikhlas, Al-Falaq, tapi tujuannya untuk dibaca, ya kuwi mau ya namanya mushaf. Dan mushaf itu adalah sesuatu yang ditulis Al-Qur'an tujuannya untuk dibaca. Nah, tujuannya hanya untuk hiasan, itu bukan mushaf. Jadi bukan mushaf, statusnya beda. Wa ajma'a lan mufakat sapa al muslimuna pira-pira ulama ala jawazi tasbih ing atase wenange maca tasbih. Ing atase wenange maca tasbih wa tahlil lan maca tahlil, wa tahlil lan maca tahlil, wa tahmid lan maca tahmid, wa tahmid lan maca tahmid, wa takbir lan maca takbir, wa takbir lan maca takbir, wa sholati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dan maca sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono tasbih, tahlil, tahmid, takbir, sholawat minal adkari saking pira-pira zikir, minal adkari saking pira-pira zikir lil junubi ketuwe wong kang junub, ya junubi ketuwe kang junub wal haidi lan wadon kang haid. Lah bagi ulama sudah bersepakat bahwa bagi orang yang junub dan perempuan yang haid itu diperbolehkan membaca tasbih, tahlil, tahmid, takbir dan sholawat dan zikir-zikir yang lain itu boleh. Ini wong sing junub lan wong sing haid oleh maca zikir. Tapi nak maca Quran mboten angsal, berarti kabeh itu tergantung niate. Nak niate zikir ya angsal, nak niate maca Quran mboten angsal. Qala ashabuna wa mu'alam sab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.